Nduk, kowe gak seneng karo aku ngomong, Nduk. Kok koyo mbok ge pelampiasan aku, Nduk. Aduh. Wong wedok kuwi biasane nek pengen betah kuwi butuh validasi, butuh fasilitas, butuh komunitas, ngono. Lapa Bude kok gak periksa wae? Sidik-sidik periksa kaya kakean duit ae. Ngapa kok gak ngongkon Yuli Bude? Halah, anak lek rene ana butuh tok nyaluk duit. Awakmu kok pinter ngeroki to, Nduk? Lawang kene biasa ngeroki wong kok Bude? Kowe ngono klik ngeroki wong ya dibayar, Nduk. Ya dibayar Bude. Kadang ya dibayar 1.600.000. Sik, Nduk. Sik, wis, Nduk. Wis. Kok kuat aku bayar semono, Nduk. Apa tuh Bude? Aku lho guyon. Walah, tak kira tenanan. Lek semono ya aku ra kuat, Nduk. Cek larangi. Bude lapo kok seneng dikeroki? Kerokan iku, Nduk, tinggalane leluhur, pengobatan tradisional. Aku seneng, Nduk, lek bar dikeroki ngono kuwi sok lega ning awak iku. Nduk, kowe iku serik karo aku to. Lapo Bude? Kowe dendam to kok sampe kasar ngono lek ngeroki, aduh loro, Nduk. Sik to Bude, iki lho Abang. Nduk, kowe gak seneng karo aku ngomong, Nduk. Kok koyo mbok ge pelampiasan aku, Nduk. Aduh. Kesempatan. Nang wis Bude, mari iki dijamin wisan. Mbok jamin apa, Nduk? Tanggal loro. Kerokan ning awakmu iki ra tambah mari, Nduk, tambah loro kabeh. Wong dikeroki ae kok protes ae yo. Piye, iki anake sapa? Laire weton apa iki? Malah tekan ndi to? Ngawur ae, wong lek mlebu iku celak-celuk dhisik, ana wong kerokan main mlebu ae. Wong kok gak ana sopan santune blas. Seneng kok nek nonton bodiku sing aduhai ngene iki ya. Wong Jawa mbok duwe tata krama sithik, mlebu nang omahe wong bludas-bludus ra ndek aturan. Awar ganti gunting ta? Dinggo apa? Anggo gunting lambemu lho, wong kok kakean cangkem iki. Wong bodi ngebeki jagat ngene kok dipamerke. Ngawur ae mbok ditonton. Bodimu lu sing ngene ra nek belang-belange blas kok ditonton. Mana oleh? Wong lagi fokus iki. Oh, lah kowe iki yo kocok pisan. Piye Bude, penak ora? Kowe enak, Nduk. Pomo ndek anak lanang nu tak jodhokno karo kowe, Nduk. Lah ngapo gak gawe maneh Bude? Pabrike wis bangkrut. Ya ora iso to, Nduk, dalane wis blumpet kok Boro-boro gawe maneh, Nduk. Wis beret kabeh, kisut. Oh alah, Ndon kon iku lek ngomong angger jeplak ae lambemu. Kaya awakmu ki apik-apik ae. Manukmu iku lho wis puter. Nggonku warnane pink lho, War. Bengkong kan iso nyerempet kiwa tengen no. Blik ngono. Lambemu ku lek ngomong angger metu ae, minggat to kono. Piye to, War? Iki moto ae. Bude, padadan iki koclok lho. Bude? Walah, malah turu iki. Leren sih. Ora kerja kok leren yo. Rasane sewa iki nyangkeman nih. Wong kerokan iki kok ya luwih manjur ya.
timbangan itu obat. Wong kerokan ki obat mujarape wong Jawa. Sak Jawa, dunia. Murah, meriah, manjur. Orang ngetokne duit. Masuk angin, kerokan. Peteng kembung, kerokan. Pegel-pegel, kerokan. Akeh kan gunane. Jal, nek bojone minggat piye? Ya pikiran dhewe. Lah nek bojo minggat ki biasane yo blonjomu kurang. Dulur, wong lanang kudu ngerti kebutuhane wong wadon. Wong wedok kuwi biasane nek pengen betah kuwi butuh validasi, butuh fasilitas, butuh komunitas. Ngono. Kenapa kok tak sebutno nek wong wadon ki butuh komunitas? Mergo wong wedon kuwi butuh circle. Kaya merek ya. Komunitas iki saiki gampang toh. Cukup ning grup WA kuwi lho. Ning gone FB, ning gone IG, ning gone TikTok kae lho, terus ditamplek kae. Lek. Awet mau kok ngomong ngalor ngidul jruntrunge ra jelas kaya ngono. Lah validasi ki apa? Oh, validasi kuwi sebuah pengakuan status sosial nek wong kuwi bojomu ngono. Contone, Lek. Contone yo wis 15 tahun sayang aku apa ora kowe ngono kuwi. Lah wong rumah tangga wis pirang-pirang tahun wis njedul anake pirang-pirang kok saya takon, sayang aku apa ora, Pak? Bener apa ora ngono Ijal? Oh, ngono to, Lek. Lah nek fasilitas mau apa, Lek? Ya awak mungkin duwe apa ora? Bojomu iki anggon-anggonane apa? Lah nek lunga iki bojomu numpake apa? Lah HP-ne iki cekelane apa? Minimal ya Promax ngono. Lah bojoku duwene Paramek lho, Lek. Lah. Mumet pindah si bojomu iki. Oh, koclok. Kok malah mudeng iki. Kono tak mulih kono. Aku mikir malah. Ono, mulih. Nyandi, Lek. Oleh, mumet dasku. Wong saiki butuh validasi. Validator, koruptor. Mumet aku dasku. Wong bodi ngebagi jagat ngene kok dipamerke. Piye Bude, penak ora? Kowe nak nduk, pomo ndek anak lanang nu tak jodhokno karo kowe nduk.